ngene tong. Sak warepe ora ndi. Sing lurah meriah. Aku tuh. Pancen kuntul lo. Mie wis sing tenanang nek. Nah kuwi oleh kuwi. DJ. Oh. Double coil. Kuwi romero. Sing dicek. Ya pakai bema. Kok kok nek lha sing pakai bema terus. Wes apik manut to. Pasang audio juragane Lombok. Mumet. Neteli aki. Terus, terus matune. Yo, yo. Pasang munting LR. Middle menggunakan DHD. Juga menggunakan DHD Power Hollywood sama Power LM. Lagi proses. Walik walik nek angel wangli. Up. Go!
Jackson.